Oi. Ini parah nih. Nyapo. Kendang rapi, mikir rapi. Gak mikir nyapo nggak perlu rapi. Gak rapi bang rau rusakku tuh. Rusak tuh mana? Burung ya. Lah manukku sih tak latih lho. Gue nek wayahe ngedu ben gias. Antek ya enak wong kaki rapi. Kaki rapi. Aku ini arah karo rondo lu gak. Halo, oke rondo. Kendang. Masakno. Rondo pirang-pirang ora enak sing pas karo angen-angen. Masak kancane sedek kaki ping loro ping telu awakmu ae urung kaki rapi. Banyak ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rapi ora gonta-ganti. Rapi-rapi. Iki nyapot to repot mengurusi wong. Lah wong kuwi dhewe ora rapi-rapi kok. Tenang. Padu pengen manukku to.